Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakatirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amtorna 'alaiha hijaratan min sijjilim mangdud. 82 musawwamatan 'inda rabbik wa ma hiya minaz zalimina nabi ba'id. Wa amtorna lan ngudani sapa ingsun Allah ngalaiha ing atase kaum Nabi Lut. Ae tegese ngala ahli tilkal qura ing atase mangkono-mangkono penduduk pira-pira desa al kharijina kang padha metu. Muni dereng ya. Nenggon len. Lemenya neng mode iki kula nggo tak nggo karaoke. Nenggon len menyat neng mode. Misalnya ana mode dipenyet terus di nek ramuni bon muni wis ketemu wis waton ngono kuwi wae.
al kharijina kang padha metu nganha saking iku desa fil asfari ing dalem pira-pira lelungan wa ghairiha lan sakliyane lelungan ingsun udani hijaratan ing watu min sijilin saking neraka sijil ae tegese mintinen saking lendut mutahajirin kang diatoske saka lendut sing diatoske mangdudin kang di napa jeneng ini tegese kana ana apa ba'dul hijarati sebagiane watu ana iku fauqa ba'din ing dalem dhuwure sebagian finuzuli ing dalem mudune dadi kang dibrondong le gawe watu niku aneh kok. Nek niki siksa sing paling aneh di dalam sejarah dunia. Di dalam sejarah dunia siksane Gusti Allah sing paling aneh iki siksa sing diwuduke nang gone kaume Nabi Lut. Allah ngudani kaume Nabi Lut dadi wa amtorna ngudani dudani mbuh sing nang omah maupun sing metu saka omah. Mbuh sing nang omah, mbuh sing lagi lelungan utawa lagi nandi to nandi, kabeh keneng. Ngala ahli tilkal kula al kharijina anha nganil asfar wa ghairiha. Dudani watu saka lendut sing diatoske. Dadi kaya bata niku. Lendut sing diatoske niku wis kaya bata niku. Dek niku ditumpuk-tumpuk, bunder-bunder ning numpuk. Mangdudin. Di bunder dhuwure bunder ngono kuwi terus ya ora mesti bunder ning lonjong bareng ora renggo nibani ndas kok dadak bunder-bunder ki ya ngopo. Lonjong barang kok ya ana sing rada kotak barang. Di tumpuk-tumpuk dhuwure tumpange ten dadi kaya watu tingkat. Memang bentuk watune digawe ngono-ngono ku ya. Nek kursi tok ndak kentengen. Tumpuki dhuwure. Yes, ben men tayar sisan. Musawamatan, hale musawamah. Ae tegese mukhattatan. Di mukhattah, di musawamah. Bisawadi kelawan rupa ireng. Di werna-werna musawamah. Watune niku digawe warna-warna kae. Ana rupa semireng wal hamrati lan kelawan hamroh abang. Wal bayadi lan putih. Dadi tumpuk-tumpuk iki ireng abang putih. Wah iki nek gombal kok gendera. Ireng abang putih. Tumpuk telu tingkat telu. Dadi gandeng-gandeng telu niku. Ae tegese kana ana alaiha ing atase watu apa ngalamatu tata utawa ngalamat tata mayazu kang iso milih apa ngalamat biha kelawan nganggo watu niku ngan hijaratil ardi
saking watu bumi. Memang digawe watu sing saka sijil niku digawe warnane aneh. Niku nggo tandha karo dienggo mbedake dibanding watu-watu sing ana ning bumi. Dadi ora padha watune memang digawe ra padha. Ora kaya watu sing ana ning bumi sing ana ning lemah niku ora kaya watu Kaliurang, ora kaya watu Gunung Merapi ora, apa meneh kok watu Sindet ora. Kuwi nggo pondasi nek kuwi. Iki watune iki aneh, rupane niku ireng, abang, putih. Nggo mbedake men ora kaya watu sing ana ning bumi. Musawamah sing musawamatan ngindara bika ana ing dalem ngarsane pangeranira ae tegese fi khaza inihi ing dalem gudang-gudange pangeranira alatila yatasarrafu kang ora nasaropake utawa ora iso ngecakake fiha ing dalem kuwi watu utawa ing dalem kuwi gudang sapa ahadun wong suwiji wae illa huwa kejaba dheweke Allah wa mahiyalan ora ana utawi watu minazalimina saking wong kang padha zalim ora ana iku bibangidin kelawan ae tegese mahadzihil hijaratu ora ana utawi ikilah watu mingkuli zalimin saking saben-saben wong sing zalim ora ana iku bibangidin kelawan ada wis ora bakal ada fa innahum mongko sak temene utawi wong-wong sing padha zalim bisa babi zulmihim kelawan sebab kezalimane dheweke kabeh iku mustahiquna wong kang padha ngehaki laha keduwe tampa watu kuwi ha tegese fa inna zalimina mongko sak temene utawi wong kang padha zalim iku hakikun nyata utawa wong sing nyatakake bian tamtura ya kelawan jenta ngudani apa watu ngalaihim ing atase wong sing do zalim niku emeng karo Gusti Allah disiapi watu sing kaya lendut kae ning diatoske ning ling obong ya suwe ketoke didobong suwe ngantek nglali leleh tememplek siji karo sijine kae lho terus kesuwen karo kepanasan iki. Dadi ling obong boto gagal masalahe kepanasan ngantek do leleh dadi siji kae. Gek kae watose ora umum lho. Ming digawe ngono kuwi kok engko watune iki. Karo watu donya beda, memang digawe beda. Nggo mbedake. Kabeh niku saka Gusti Allah, saka gudang simpenane Gusti Allah sing satu pun ora ana wong ngerti mbok. Wong ya ming rahasiane Allah iki nek menungso tekan sepira to, ming cilik. Luwih cilik mbangane tengu to, karo menungso niku. Karo malaikat Jibril wis udah apa-apane apa meneh kok karo malaikat Malik sing tukang nyiksa ning neraka kono. Malaikat Malik niku segara donya dadekke siji. Kuwi segara donya ya segara kidul ya segara lor. Ya segara wetan ya segara kulon. Ya segara yasa barang nek wetan kuwi. Kuwi dadekke siji.
terus disuntak ning sirahe malaikat Malik. Sithik-sithik ora ana sing tetes. Wah, segara ngolak-olak kok ngono lah, nek ngolak-olak iki nek menurut jenengan. Jenengan weruh segara iki ngolak-olak wong jenengan cilik banget kok ya. Ning nek malaikat Malik weruh segara iki ming sak bunderan banyu ngene iki kok saking gedene malaikate. Jenengan iki weruh banyu bunder nang bangku ngeten iku ming semono kuwi. Menurut malaikat Malik pamangka kuwi segara dadi kaya jenengan weruh banyu bunder dileki ning bangku ngene iki. Ha iki ana tengu mlebu ndono ya klebes kaya nek tengune. Otomatis klebes nek tengu wong cilik kok. Ha ning jenengan jika banyu niku terus mangsuntak ning sirahe jenengan. Ha ya ora bakal tetes wong ming titik kok ya. Kaya malaikat Malik ngeten niku dadi nek kur ngajar jenengan wae gampange ra elok-elok. Cilik wae kemlinti. Menurut malaikat cilik tetepan kemlinti kae. Arepa nek menurut jajarane kanca-kanca gedhi-gedhi kae. Kuwi ra nek imbangane ming kanca-kanca. Gedhi memang nek awor kanca. Apa meneh suarane wah ra umum. Ming suara wae. Wes wae mecah-mecahno anu. Manci kupingan. Ora bakal menang karo Gusti Allah. Lah niki gleleng kaum Nabi Lut iki jan glelenge pol. Ora tahu kenal karo Nabi Lut Ramanut apa meneh kok wedi Gusti Allah sama sekali blas ora wedi nuruti apa sing dadi karepe hawa. Akhire ming udyani. Sing watu niku saka wong-wong sing dolim-dolim ora bakal mleset. Tibane iki bener. Wa mahya minazolimina bibangitin Qur'ane cetok. Watu niku saka wong sing dolim-dolim golongan umate Nabi Lut ora bakal luput. Bener dasare ana daftare kok. Jan bener sih, ana jenenge wangun kae sih. Dadi malaikat ki mung dadi kurir akhire. Wong kur ngeterke watu niku karek jenenge sapa, terus kok ditibake kadi ndure. Nggo inceng-incengan kan jenenge. Kok nek ngantek mleset titik jikok meneh dunggahke meneh kaya. Kudu bener iki kok. Ngantek keneng pokok. Gek kamangka malaikat angger nibani watu ning ndas ora bener malah seneng wong terus nggo dolanan. Waduh, ora bener iki. Jikok meneh penerke. Do jebol ndase. Kamangka sing jebol ndase jek kok. Ora medeni wong. Watu niku saka saben-saben wong sing dolim ora bakal kleru. Sebab kedolimane mereka niku berhak menerima watu. Gara-gara dolim maka berhak menerima watu niku. Nek jenengan gara-gara ngibadah berhak tampa ganjaran. Gara-gara ngibadah berhak tampa ganjaran lamun lagi ibadah niku lillahi ta'ala maksude niate krana nindakake dawuh Gusti Allah ngono kuwi berhak tampa ganjaran. Ning nek ling ibadah ming krana pamer apa krana wong ya ora berhak tampa ganjaran. Ora mustahikina. Ning nek krana Gusti Allah walah wis mbok sak weneh-weneh barang cilik ngono kuwi mesti tampa upah. Ya sing paling angel iki lenata ati krana Allah niku jek. Ning ya niku sing marai nekake derajat dhuwur.
Wong jenengan ki ming turu ngono nek krana Allah, jan ming turu lho niki krana Allah wae tampa ganjaran. Bismillah tak turu leren. Gek sesuk dinggo salat subuh. Men ra kebiaran gek nggo ngaji iso nambahi ngamal soleh. Turune iki niate apik. Jan ming turu. Les ngaten wis disiapi ganjaran. Ning nek bangane ngrungokke suarane kiyaine mbok turu lah kuwi ra oleh ganjaran. Kuwi ra oleh ganjaran. Ketoke anu ketiban watu nek kok. Iso ketiban watu nek. Kuwi ana lho sing turune niate elek iki ana. Turu. Mbangane weruh raine bojoku. Ngono yo ana. Saking jengkele wopi ngono. Wanek kuwi turune dosa. Mula apa-apa iki mengko dienggo golek ganjarane Allah. Dienggo golek opahe Gusti Allah. Apa wae wis mbuh nyenengke mbuh nyusahke iki bismillah niate golek opahe Allah. Nek ibu-ibu nek jane tangi mruput gaweke wedang ki memeng ning diniati golek ganjarane Allah. Tak gaweke wedang bojo ora ketan ngantuke pol wegahe pol ditambah duit ora tau ngekeki sakjane kuwi. Rasane kok memeng kae, tapi wis tak niati golek ganjaran lah ben diganjar Allah ngono wae. Aja nganggo ngukur le ana balesan saka sing lanang apa ora ana balesan. Le ngekeki duit apa ora ngekeki duit rasa ditimbang-timbang kok ya kok dadak nganggo senajan ra tau ngekeki duit. Iki kamu kok biyen ora tau ngene kok kaya ora apal. Mungkin biyen ora tau ngenehi kok lho. Kaya jenengan iki dadak ngombal ngambil ngene najan ra tau ngekeki duit. Ora tau ngekeki duit kok biyen gene ya awor wae ra. Ora tau ngekeki duit ya mung awor wae. Nek cerita wae mah le jawab pede. Gene bojoku ora tau ngekeki duit. Wah, lho nek cerita karo mecucu-mecucu wae. Lha muni gene bojoku ora tau ngekeki duit. Ale jawab kancane jak cerita, gene kok ya sprene isih awor wae. Ora tau ngekeki duit isih awor wae kok. Lah pianane kuwi lho muni ngono kuwi lho. Mangger ra pandak nek cerita. Nek wis jelas kaya keten niku malah sing paling tepat pelayanan itu niate golek ridane Allah. Wis golek ridane Allah kepenak banget. Mbuh kepenak mbuh rekoso golek ridane Allah, golek rahmate Allah karuan. Ora mlebu ning nggon golongan wong sing dolim-dolim. Karena duwe sejo, duwe himah mung arep ngibadah marang Gusti Allah. Lah arep ngopo ta urip nek wis umuran-umuran tuwa-tuwa ngene iki ya wis nang nggon bentuk penguripan donya mbuh rupa karo rasane kaya ngopo wis tumek lho jenengan ya asline. Rupane urip kaya ngopo ya wis tumek. Rasane urip kaya ngopo ya wis tumek sakjane apa wae tau lho. Rupa urip nek garis besar rupane lho niku. Rupa urip sing sipate padhing apa peteng ya wis tau. Rasa urip sing sipate penak apa rekoso kerep. Jenengan iki rekoso ya wis ra itungan.
Ketok isih sprene wis rekoso. Weh nang nggon rasa lho kuwi. Nang nggon penak mengkur celeret-celeret. Agar penak ra sida. Wong ming celeret-celeret. Abang birune urip walah wis ngantek. Tumek. Lah nek wis paham ngeten niku banting setir. Alah dunya ya mengko ngono kuwi. Gek umurku wis 50 munggah. Iki saiki mung kudu tak tata, mbuh nyenengke mbuh nyusahke, golek ridane Allah. Wis mung kepenak ngono kuwi. Sing lanang wengi-wengi pamit. Tak rondo sik, Bu. Ya, mung ngono kuwi. Penak terus rasa digawe piye pokoke ya. Aku tak neng kandang ketoke turu kono iki buya ngono ae penak banget. Wis ngono kuwi wae lah ngopo ta urip oleh angin. Rasa digawe sulit wae ra apa-apa kok. Rasa digawe angel ya ngono ae. Sing lanang di ngono kuwi atine lega. Atine lega anjenengan wis wah swarga tiring-tiring padahal modale ya. Modal yo kok oleh swarga iki tak ya. Nek iso ngono kuwi ya, dilele sing lanang tak rondo 1000. Rondo kok yahene iki ngrondani sapa? Iki wis mulai ra ana swarga iki engko. Masalahe wis duwe watak serse. Ya, golek swarga dadak kokean lambe muni. Rondo kok yahene iki ngrondani sapa? Paling pol ya ngrondani rondo. Ayo. Wis ruwet nek ngono kuwi kok ya. Duluan Pak. Jenengan pamit rondo sekitar jam tengah 11, pamit rondo sekitar jam 11-an. Mesti bengok-bengok. Kamangka logikane sing jenenge rondo ki ya mulaine wengi to. Ngendi ana rondo bar maghrib. Le mikir piye? Bisa di rondo ki wengi tekan esuk karena jaga kahanan saat warga turu. Mula ora ana rondo bar maghrib. Genduren sing ana. Ora dong lho tak pikir-pikir. Dadak lemni rondo kok ya niki ngrondani sapa lah karepe iki kon jam pira. Lah ya ora mutu to, dadi ra sida oleh swarga kok ya. Aku turu kandang lho Bu, oke siap. Yes. Rasa melu tak lemut lho. Ora rasa melu men turu kandang kok melu. Malah beneran wis pokoke ya ngono wae turu kandang. Engko nek mulih butuh ngombe omong nek aku baca turu nggugah tak godhoke wedang. Nek pengen kopi ya omong wong kae raketan sak gelas isih nggo gawe kopi. Mulah wong wedok nyenengke wong ngene. Lah ning anu jendilalae sruwing-sruwing iki. Iki mung sruwing-sruwing. Wong wedoke nek saya tuwek mah mung saya kikrik tak pikir. Mami saya kikir, dadi pola pikire wis ra mlaku dadi mbayeni malah angel. Lah wong ibadah iki ora kudu anu malah mbayeni. Engko terus ngono kae to. Ya kaya omongan kula sing dhuwur niku rondo kok yah niki ngrondani sapa. Mulai ngono kuwi lho. Apa-apa dadi playune wis ora sip. Kamangka nek nggon kewajiban sing sipate umum wis beres. Wong sing lanang iki dilalae ya dhuwit kowe mesti ngulungi. Ora kok terus nglalekke iki ya ora. Dhuwit ya mesti nglulungi. Malah sing lanang iki jane angger lunga ning pasar apa lunga nyambut gawe iki mulih ngono raketan alah kae si anggur apa iki ya nukokke sih. Lah ya sip banget to.
Kadang sore-sore nek pas rada selo kae malah ngejak sing wedok ya Bu golek bubur sore. Klintong-klintong. Dadi tengah 5 wae golek bubur. Ning ngarep pom pleret. Kono kae ono bubur to kono kae. Sore to kan ora ya ning anu. Karang Semut. Koneng Giri. Kulon BPD. Kulon BPD. Tengah 5 ngono iki ya jane ora kok terus sing lanang ki nyiak-nyiak iki ora normal-normal saja. Ning sing kikrik iki sing wedok. Dadi pengen selalu dimanjakan kaya zaman manten anyar. Aneh. Sak wayah-wayah kon nunggoni iki sing wedok masak ning omah wis sing lanang golek kursi terus nggo tengok nunggoni ning burine ngene iki kae kaya karepe iki kon ngono kuwi. Angel. Ning anu wae Pak, anggere wis aneh ngono iki mang turu tono ketoke terus mati ketoke. Angel urip kok le sing penting apik, sing penting ibadah penak. Tua-tua ngopo. Jajal masa tua-tua ya arep ngopo to. Sing paling sip itu iki ming ayo padha nekake hidup sing asik, sing kanthi hidup asik itu ana saling lega. Kanthi hidup asik itu ana saling lega, saat ana lega ridane Allah diudukke dan yang kita cari itu adalah ridane Gusti Allah karena ridho nekake keberkahan dunia akhirat. Jelas ngene iku kok ya ning jenengan ra ndek konsep urip kaya ngono kuwi dadi isih nuruti hawa banget. Mula niki sik diteruske sesuk ben ana motivasi indah dalam tujuan hidup di masa-masa tua ngene iki men mengke ora tuna banget kepara dunyane asik tentrem santai semelek akhirate kebak rahmat karo kebak kenikmatan swargane Allah ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.